Gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan besok nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina, wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar, ya rupa-rupanya males. Mulai Nabi ku ista'adha min Nabi masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Ya. Masamu males itu dosa cilik. Wong Islam nek kon kukur-kukur wah betah ra karuan. Oh. Wes kon kongkoi-kongkoi kon kukur betah ra karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada tiga hal sing mufsidatun lil mar'i ayya mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-faragh, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayya mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados setengah endowon sampean pikir. Mana kula syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Bareng kuwi selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, wis kedodoran lagi ngiyangi, ya, padahal mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Bareng keselip wong lim gremeng. Akhirnya nuduhe Wahabi. Oke, kalah jurus menang nuduh. Bener ora pokoke menang. Bener gak penting, pokoke gedeng-gedeng pokoke. Waduh, bareng kualah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Nah, tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Aku sakit, Gus. Bakul gedang goreng, bakul jajanan se Indonesia gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure, niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados presiden saja wedi mbek jenenge Kadin niku wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Nggih, Pak. Ya wis, nak ra mek bathi ya ora usah dagang. Tak prai rongwu. Ya negara ora wani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu ping piro Menteri Perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mek bathi, aku tak ora gawe. Iku sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andaikan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu nggih. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andaikan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males. Iki balik ning bab napa? Marut tak kesel, engko meresi ya kesel. Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Mergo sadar tidak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya Atas tepung nggih sami. Zaman babah kita nak nggih tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Lah, ora gelem nglakoni ya mergo males. Bolak balik sing mari kacau balau iku mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Males itu termasuk neng Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Nah, itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiadzai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dari apa kemales. Ya, coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergep, SKS terus ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, songko umumnya 6 tahun bisa 4 tahun, bisa 3 tahun, 6 tahun S2, anaknya sampean males, amen DO, amen jupuk cuti. Wah, akhirnya bengkak. Wah, biaya ndak, wah, ndak begitu terus bengkak kan. Gak biayane bengkak, 6 tahun lagi lulus, engko mulai ya ora dadi popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk ora pati rokok mergo kita itu sih sibuk. Lah, nek wong males sak men rokokan. Lah, iku mbok hitung biayane ya tinggi. Wis ora ngasil dhuwit, tukang ngentekno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul. Wal kasal termasuk apa? Daftar hitam. Cara Nabi termasuk apa? Termasuk di istiadai minal jubni napa? Wal kasal. Oh, ndak, ini terus akan ini saya ikuti pasal. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Wala taqfu, anut sira utawa aja nututi sira. Tetapi tegese aja anut sira. Aja anut, aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara laisa kang ora ana iku laka keduwe sira bihi kelawan ma apa ilmu apa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a, sak temene pengrungon, wal basara lan peningalan, wal fuada lan ati, ayil qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkono-mengkono kabeh kana ana apa kullun anhu sanging ikilah kabeh. Maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan, dijaluki pertimbangan atau dijaluki tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kullan madza ing apa fa'ala nglakoni saulan bihi kelawan ma. Wala tamsyilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi, aja lumaku marohan hale sombong atau hale angkuh. Za marohin tegese sing duweni keangkuhan. Oleh angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan, wal khuyala ilan keangkuhan. Ini ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Innaka lan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno Pangeran. Sak mlete-mlete wong ndak iso jebrolno bumi. Innaka sak temne sira iku lan takhriqa, iku ora bakal iso jebrolno sira al ardh ing bumi. Tasqubaha tegese jebrolno sira ha ing ardh. Hatta tablugha sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire ardh. Oleh tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira aljibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemene sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablagh ing ikilah tumeka. Ake famoko kali kaya apa takhtalu napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet, tapi tidak ada Gus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nak karena sombong tetap tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Dan dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan mletemu ngono, jebule sampai ning puncak Everest kudu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi Pangeran nak melehno kan gampang. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selametem gantung barang sepele. Karena kowe mlete tenan, kudune ora bergantung barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ra butuh wong liya, ora li. Jebule glethek isane selamat, butuh napa? Jagat. Mulane Pangeran melehno manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten lewat pasukan militer, mboten lewat Jibril. Nah, lewat Jibril terlalu terhormat. Sawane Namrud hebat, sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya matine cek terhormat, mergo Namrud dipateni Jibril, Pangeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten niku mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari iku ilang sitok. Haji. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Iku mlebu nganti tok utek. Mati ya. Kalau mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping, ampun ampun tenan. Wong lara ditrenggi, misalnya dilinggis, iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo, cek iso mlete. Dileboni semut sitok ning kupinge. Mau perang nglecehno tenan. Ya, mletemu ngono, gagahmu ngono, plepak-plepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak keren. Dadi Pangeran duwe sunah nglecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama. Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Cara Pangeran, teknologi nyamuk itu luwih canggih timbang teknologi gajah. Allah nggih gajah iku gampang. Luwih kangelan. Padahal jumlah gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Yo gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak, Pak. Gampang. Ya takokno pematung. Mantep pematung. Pematung paling canggih sak donya iku matung jajal aku gak patung nyamuk gak pusing. Ora usah ada contone. Lho nggih, mulane Allah nyontokno ba'udotan nyamuk. Mergo gajah cek ana pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis ah, 1 triliun ya nyamuk gedene ya padha, desaine padha. Rak milih wis ah 50 juta lah gajah ya karuan iso. Urung gambare. Lah nak gajah nggih belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong, barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belalene bolong, kuwi piye lembayangno bolongi belalene nyamuk. Bayangno tok wis ora kesampean. Bolongi belalene napa? Nyamuk. Bolongi belalene gajah sak penggawean, bolongi nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing ruwet temen. Wis ngono. Lah anak nyamuk cuwilik ijek kudu bolongi napa belalene. Wis ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks. Terus bayangno alate sepiro misalnya. Wis cuwilik ketemu cilik. Wis ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwilik. Gajah ngandung cek gampang, wetenge ombo. Saiki nyamuk toh tetep napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Tadi secara teknologi lebih sulit. Tapi dadi nyenyekane manusa. Ah, kekuatane nyamuk. Nah, sajane canggih nyamuk timbang gajah, canggih napa? Itu Pangeran niat ngelecehno manusa itu begitu, dibuat satu perbandingan. Kowe gak nyamuk era iso. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Ngerti ngoten? Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalene lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nganti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan, nyamuk DB itu. Demam berdarah itu karena napa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang, Kediri dhewe iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Nggih to nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud cek rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus chikungunya gara-gara apa? Kematian wong dipangan macan sak dunia kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong ku piye? Ambek nyamuk gledek kah? Kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu sing di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane Pangeran cerita, manusia itu lapo sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh, itu mergo gledek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda mah. ولن تبلغ الجبال طولا. Mulane Imam Suyuti lenap حتى تبلغ آخرها بكبرك. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. كل ذلك عند ربك مكروها. كل ذلك utai sakabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut، كل ذلك المذكور utai sakabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku كان ana apa سيئه apa elek ذلك. عند ربك menurut Pangeran sira iku مكروها iku den gethingi. ذلك te mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ra oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? به علم, tidak boleh apa berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. ذلك te mengkono-mengkono kabeh, aturan-aturan hidup, norma-norma hidup iku مما iku setengah sing perkara أوحى kang wahyu إليك maring sira يا محمد he Muhammad. Sapa ربك sapa Pangeran sira. من الحكمة saking aturan aturan hikmah, hikmah. أي الموعظة tegese nasihat. ولا تجعل lan aja gawe sira مع الله sertane Allah إلها ing pangeran آخر ingkang liya. فتلقى mongko den tumibakno sira في جهنم ing dalam neraka Jahannam. Olem den tumibak ملوما hale ino utawa hale hina مدحورا tur den tolak sangka rahmat. مطرودا tegese den tolak عن رحمة الله saking rahmati Allah. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا. أفأصفاكم ana ta murnekno كم ing sira kabeh. أخلصكم tegese murnekno كم ing sira kabeh أهل مكة he ahli Makkah. Sapa ربكم sapa Pangeran sira kabeh. Apa toh apa murnakno kowe بالبنين kelawan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. واتخذ lan ngalap sapa wa من الملائكة sange malaikat إناثا ing anak wedok. بنات tegese pira-pira anak wedok لنفسه keduwe awake Allah. بزعمكم kelawan penyangkaan salah sira kabeh. إنكم sak temne sira kabeh لتقولون ngucap sira kabeh بذلك kelawan mengkono pengucapan. قولا ing pengucapan عظيما ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksudnya. Nuduh Allah dia anak wedok. Ikat teng Cina-Cina dewi-dewi ini. ولقد صرفنا lan temen-temen jelasno sapa ingsun بينا tegese jelasno sapa ingsun. في هذا القرآن ing dalam ikilah Quran من الأمثال sanging pira-pira perumpamaan والوعد lan janji والوعيد lan ancaman. Allah jelasno ning gone Quran beberapa perumpamaan perbandingan ليذكروا supaya padha nampa nasihat sapa wong akeh. يتعظوا tegese nampa mauidhah, nampa nasihat sapa wong akeh. Mestine dengan berbagai nasihat Quran niku wong untuk mau itu. Oh وما يزيدهم إلا نفورا. وما يزيد lan ora nambahi apa Quran هم ing wong akeh. Apa ذلك mengkono-mengkono ikilah Quran إلا نفورا kecuali malah melayu sangka kebenaran. أي عن الحق tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa hak. Menika kula terangno sing menyangkut niki nggih sing napa. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. Terus niki kula cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, ya akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin, mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga. Ini atas nama al yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Kulo sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegani. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kowe ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau nggak bareng hukum akhirat, kowe untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kowe menyantuni tetangga harus atas nama man kana yu'minu billahi wal terus atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika ini Quran man arada apa man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum masykur. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula, nggene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ono kiai, ono santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS yo sering ngutangi kancane. Maling ngembek maling ya utang, utang. Nah, santri mulai, "Kang, aku ora duwe, utangi tak nggone sangu mulih." Kira lonte pe mulih ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan-kelebihan sosial itu udah dimiliki orang soleh, orang dolim juga punya. Lah, yang beda wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kulo tiang sing boten soleh, ngekei tonggo 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikei yo gremeng tenan. Dan dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial. Dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dia ini utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampean. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu shadaqatikum bil manni. Aku ora bakal batal sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Misalnya wong ngapiki tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ra getun. Alhamdulillah tau ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Allah. Tapi nak atas nama sosial, ketika tonggo iku mangkel kan, tak kei jebule wonge cek pancet. Ya itu galing rumah ponakan nih. Rata-rata pernah Pak D paling nak ngenaan bar getun. Cilike tak rumat, gede-gede lali wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki diru rumah. Sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina itu. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan. Cilik tak rumat ben ben aku tuwek diru. Boleh bareng tuwek sugih belesat luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunuk dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor, "Cung, aku loro." "Biasa, Pak D, loro tuwa anggere." Orang mesti komentari, biasa wong tua gregas greges. Iya dong, mripatku kok wis kunang-kunang. Wah, biasa, berarti yang nak mun tuwa nggih mripate kunang-kunang, ora lara. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala, ya alhamdulillah aku zaman cek duwe dhuwit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah, jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Kowe dadi kiai kudu ngoten. Dadi kiai nak ngrumat santri ikhlas gampang. Mergo cah jolo-jolo, mbok kei dhuwit mbok ulang. Jajal sampeyan wis padha dadi politik. Beda kepentingan. Kiai ini P3, murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ra ikhlas atimu lara, ngenes tenan iki. Mulane kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati mun ngandel. Enak ikhlas, ikhlas iku gampang. Luwih apa? Ikhlas. Ikhlas gak mangan ati. Kayak kula misalnya krungu santri kula beda partai beda. Ya, alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa pilihan apa. Kula anggere dilapuri misalnya, "Gus, kula tak partene Gerindra mawon," iya gak masalah, cek Gerindra, cek Gerindra, cek opo ngono. "Kula partene Islam, Gus." "Islam sing piye? Sunni apa ora Sunni?" "Nggih sing Sunni, Gus." Ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni. Itu tidak masalah karena kita dari awal لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنما نطعمكم لوجه الله جزاء ولا شكورا. Kita harus melatih ikhlas ini. Sebab itu dalam sejarah keulamaan ya, sejarah keulamaan kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran. Mainstream ya, umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya sholat utawa ning gone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling iki wonten mawon. Nah, ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nganti ngoten. Kanjeng Nabi nate cerita, dhisik iku ana ulama Bani Israil, sugih. Nak sedekah senengane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat mulai sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekahi Pak Kiai. Ini sing cerita Nabi lho teng hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israel ngekei penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte kuwi perkara entuk awake. Dadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah nglonte. Untuk sedekah ora usah kompensasi ini napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kulo bolak-balik seminar matur, termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Piye wae ana maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh disedekoi, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang nggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Terus akhirnya dia menjelaskan, sedekahku ning lonte nak menawa dadi tobaté. Sedekahku ning maling ya nak menawa dadi tobaté. Sedekahku ning wong sugih nak menawa gelem iktibar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Ya, sampean pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Ganjarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampean pikir, misalnya ngrumat cah dalem, iku paling ngekei mangan mbek uang jalan, iku nak sing medit, uang makan mbek uang jajan. Iku termasuk dianggap kiai lomo. Nek kiai medit malah ngekei mangan tok ora tau ngekei duit. Iku muga dihitung buruh terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan dikai sakmono wis cukup ya wis gelem ngewangi kiai ini. Padahal nek dihitung UMR, upah minimum regional, ini bayar 600.000 ngiyah-ngiyah kan. Jadi gara-gara wong sopan 300.000 cukup. Artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andai kan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal. Ora ana balikane blas, gelem ora gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekahne wong soleh ya apik. Tapi sedekahne wong nakal itu gak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal mbok sedekah mbok dienggo nyabu. Wong nakal mbok sedekah mbok dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana. Tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan podo nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh medite ra karuan. Lho, saiki yo. Lho, niki wacana lho, rungokno tenan nih. Mulane kiai-kiai soleh mulai dhisik mbek wong nakal ora gething. Wong nakal iku asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong soleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong soleh blas. Mergo jajal tau kancaran kecil. Kecil. Mulane Quran ngajar ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة. Termasuk hikmah itu gitu, orang nakal kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau tobat. Nggih to, misalnya teng desa mon sing nakal-nakal kelas amatir mawon ya, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Wong aku kancane gerdu mulyane ra karuan, dimulyakno kancaku. Rene diarani najis. Najis. Ya sampai aku moro maneh, Mbah. Coba kalau kiai itu bersikap simpatik. Mungkin cara berpikir dia rubah. Lah aku wis nakal ngene kok tetep dihormati, tetep apikan. Jebule aku salah to, nyangkaku ning Pak Kiai iku salah. Jebule kiai dikancani ya asik. Mungkin nerimanya urusan asik-asikan. Ya. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, كان حبر من أحبار بني إسرائيل. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demikian. Demikian. Ya coba kalau dulu Kali Jogo gak gelem kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden mbek ketoprak urusan sek kabeh. Tapi gara-gara ana susupane wali kan tembangnya ana tembang kalimat sodo barang. Kan lumayan numpang liwat timbang sama sama. Misalnya alat malahi, mbok haramno iku ya repot. Ya nak penyanyine serono, karuan haram. Itu saja ndak murni karena musiknya, karena كشف العورة. Nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai Opik, dipakai siapa itu Haddad Alwi, orang menjadi cinta Allah, cinta Rasul. Sama-sama alat musik. Lalu kula mboten sependapat, kiai sing ngaramno alat musik فقط itu kula mboten sependapat. Karena bagaimanapun haram sing مجمع itu كشف العورة nya atau شعار الفسقة nya. Yang gitu, gitarnya sama originnya. Saya tidak mengatakan halal tidak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, originnya sama. Saat dipakai Opik, dipakai Haddad Alwi, wong iso nangis. Sopo sing ora haru saat Opik nyanyi Allahu Akbar? Nyanyi ini sulis tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi-penyanyi blodor, ya wong sahabat tenan, kriminal ten. Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ono musik lah ra ndadekno wong sahabat, sing sitok wis musik ono wong udo, ndadekno napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan nggak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedina nyetel Opik, mbek Haddad Alwi. Lha maksudnya piye to, Mbah, mun haram? Ah nggak, nah ini rapopo ujung-ujungnya kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar mati-matian dene darani nak musik haram itu keberatan dia. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isyq, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono Opik, ono sulis saja siap. Itu sing orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga, menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm, jangan-jangan musik itu kayak peso. Peso nak nggo masak, nggo hormat tamu ya ibadah, nggo nyusul uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang ngono karek kegunaan ya kan. Ya tangan nggo sujud ya ganjaran tenan, nggo jotosi wong ya maksiat. Ya sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin وفي بضع أحدكم. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa tenan. Makanya ketika Nabi أيأتي أحدنا شهوته وهو له أجر, mosok tiyang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah? Jawabin Nabi, iya, nak ini dienggo haram ya dadi itu dosa. Artinya ya, sifatnya barang tuh netral, bisa haram, bisa halal. Mana kalau nyuwun nggih, nyuwun teng mriki nggih, liwat ngaji niki kita harus kembali nggih. Kembali pada khazanah-khazanah Islam yang luas. Termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, mbek wong zina. Makanya kita punya sejarah gitu. Dulu kita punya sejarah kayak Gus Miek, kiai sing ngancani wong fasek-fasek. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita ndak bela ndak, tapi kita punya ruang, secara intelektual punya ruang. Punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan ijtihadnya. Ya, sampean jangan salah paham ya. Kita bukan anti atau mendukung, enggak. Tapi kita punya khazanah untuk memberi beliau-beliau ini ruang. Nggih. Ruang bahwa ijtihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, ora sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kale lonte ora ono sing ini, terus to peluang tobatnya ora ono sing nganda, ora ono sing nganda. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang tidak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita. Kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah menjadi kekayaan kita. Umpama ora ana kiai sing gelem ini ning rutan-rutan. Kan kata di ustad-ustad sing disewa kepolisian, bedino dakwahe ning rutan. Orang ngiyai ning jamaah taklim ta teng pundi? Rutan. Wong kok ngandani preman-preman sing di penjara. Tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang pekerjaan ngono, hikmah ya gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus cukup punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir, kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Iku rupa-rupane mergo ora anakem. Mane bener Nabi Ibrahim dinyak mbek Pangeran. Iku gedeng maksiat perkarane sitok kok him, ora maksiat kok mergo ora anak. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga katokan cekak blodor, macake pornografi, ora sanak ora kadan. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Jajal nek iku anakem ta ponakem. Muga-muga Pangeran nyepuro. Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Ya jalan anak dhewe ngiyah. Artinya ada stok nafsu. Mulane wonten cerita tenggene kitab-kitab tafsir, ketika Nabi Ibrahim نري ملكوت السماوات والأرض. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض. Beliau itu diterbangkan sampai ke Aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka-duraka nyabu ngeflash. Pangeran takok Ibrahim, "Him, cara kowe diapakno?" "Bunuh saja, Rasulullah." "Ya Allah, mereka Engkau kasih rizki tapi digunakan salah, bunuh saja." Mbak Allah dipateni, dituruti. Ora dipikir mbek Pangeran, dituruti, dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain, nyembah berhala ya. "Piye, Him, cara kowe?" "Pateni mawon. Sing ngekek rezeki jenengan kok malah nyembah berhala." Suatu saat Ibrahim kan mateni anake. Him, Ismail itu sembelih, pateni. Dipikir Mbak Ibrahim. Mulane darani yaumut tarwiyah mergo dipikir. Dari Pangeran. "Him, kowe pas ngongkon aku mateni, tak lakoni plang-pleng, bareng aku ngongkon mbok pikir." Harus jawab Ibrahim, "Lho, mergi niku nyangkut anakku lho, Gusti." Akhirnya Pangeran, "Ya padha wong nakal-nakal takokno bapake. Iku keputusane ya ora langsung dipateh. Kowe ngongkon mateni plang, plang mergo ora anak, ora anak." Lan kula seneng saiki akeh anak kiai sing pacaran mbek cah-cah blodor wong nasional. Pusing bapake. Bapake guwutinge sak boleh mbek cah wedok celananan kaosan ketat iki. Ndelalah guse seneng, waduh. Akhirnya oleh gedeng dikurangi, muga-muga cung dadi capek. Lah mbah, dhisik mbok pasutno, saiki mbok dongak. Nah, mergo dhisik ora ana hubungan batin ambek dekne, saiki dadi pacare anake. Akhirnya cung muga-muga dadi cah apik. Lah yang gledek. Karena kebencian kita pada maksiat itu tidak lepas dari nafsu. Lalu dalam ilmu tasawuf itu tidak bisa hidup begitu, tidak bisa. Lalu kalau termasuk ulama sing sering lunga piyambakan ngebis, biasa kalau nang Yogyakarta nggih ngebis. Di mboten pecinan nggih biasa. Ben roh donya. Ben roh napa? Donya. Atau ketemu wong nakal ya bolak-balik, ketemu mlete ya bolak-balik, ketemu wong soleh nggih bolak. Niki kula biasa mawon. Karena kula ilmune pun ilmu kelas ngoten niku, pun kelas tasawuf. Jadi roh donya niki biasa mawon. Dicucup wong ya biasa, dipisoi nggih napa? Biasa. Nggih urip wis ngeten niki ape. Ya karena setelah dipikir itu bener Pengeran. Maksiat itu pasti begitu. Kita benci maksiat. Tapi sama-sama maksiat, ketika itu anak kita kan, "Ya Allah, jenengan paringi hidayat. Beri waktu, ya Allah, untuk dia tuh." Mergo sing maksiat anake sam. Jajal sing maksiat wong liya. "Wong ngono kok mbok beno to, Gusti?" Hanya karena itu udah anak ki. Lane tenggene tafsir Munir, teng kitab-kitab ono cerita. Wong malaikat sing sok suci diwelehno Pangeran. "Gusti, menungso iku do maksiat, senengane zina, selingkuh. Mbok jenengan siksa." Dari Pangeran, "Kuwi ora apa?" Jare, "Kowe ora apa?" jare Pangeran. Jawabane, "إني أعلم ما لا تعلمون." "Tenan, Gusti, pancen maksiat tenan. Lha mergo manusa tak kei nafsu, kowe iku sok suci mergo ora tak kei nafsu. Jajal tak kei, tenan." Harut Marut ku jajal. Dikai nafsu, diturunno ning bumi. Lah, ceblok pertama ku pinggir wong wedok adus. Ini cerita tentang kita itu. Ambek Harut Marut langsung diperkosa. Jare Pangeran, ya menusa nak ape zina ngenteni kerayu setahun 2 tahun ke malah langsung. Cek lumayan menusa, cek tau nimbang. Nimbang. Bareng kowe dikei nafsu, turun pertama langsung apa? Jadi. Iku nunjukno betapa ndak mudah kita untuk anti maksiat dengan arti itu maksiat. Kita ternyata anti berkait dengan karena subjeknya, pelakunya tidak keluarga kita. Target kita ampun ampun. Mana saat ini kata kiai-kiai keweleh, gething PKB dalam mantune PKB. Gething Golkar adalah besanan mbek wong Golkar. Mana keluar mbek partai kon gething teman-teman ya mau nek SD anak pusing lho. Kayak kiai-kiai kuwata, teng Rembang ya kuwata, kiai gething Muhammadiyah. Lah anak kuliah pacaran mbek Muhammadiyah. Ampun ampun tenan. Kayak gething PK ben anak pacaran kae. Pokoknya nak kena keluarga itu hancur lebur. Pokoknya tiang kena keluarga pengapes. Pengapes. Mulane saat ini biasa. Saat ini biasa mawon. Makanya ini dalam khazanah Islam itu ada pilihan-pilihan dalam cara dakwah, cara ijtihad. Yang penting kabeh iku ففروا إلى الله. Sing penting kabeh iku ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Pun iki malam ya, mangke tunggu.